Ya Rasulullah, salam alaik. Bismillahirrahmanirrahim. In hadza illa khuluqul awwalina wa ma nahnu bimu'adzabina fakadzdzabuhu fa ahlaknahum. Inna fi dzalika laayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. In hadza ay ma hadza. Ora ana utawi perkara sing kowe medhek-medhekno utawa sing gawe peringatan sira ay ma hadza. Alladzi tegese perkara khawaftana. Kang ngekeki peringatan panjenengan nak ing kita bi iklan ma ora ana iku illa khuluqul awwalin, kecuali perilaku atau adate wong dhisik-dhisik. Sebagian qiraah illa khalqul awwalin ay ikhtilafuhum, tegese gawe-gaweane para nabi wa kidzuhum lan kedustaane para nabi. Jare tiyang kafir semua kebohongan para nabi. Wa fi qiraatin bi dhammil kha wal lam khuluqul awwalin ay ma hadza. Tegese ora ana apa iki alladzi perkara nahnu kang utahe kita ali ngatasé ladzi. Min an la ba'sa saking yen ora ana ba'ats iku maujud, ora ana tangi sangka kubur iku maujud illa khuluqul awwalin. Kecuali iku dadi watake para nabi-nabi dhisik utawa para fahame wong dhisik tabiatuhum. Tegese dadi watake wong akeh wa adatuhum lan adate wong akeh. Wa manahnu lan ora ana te kita hum adzabina kelan wong sing bakal disiksa. Fakadzabu. Mongko nggorono sapa kaum Ad hu ing nabi bil adzabi lan anane siksa. Fa ahlaknakum mongko ngrusak ingsun hum ing kaum Ad fi dunya ing dalem dunya birrihi lan angin. Inna fi dzalika la ayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sami sedanten manane. Kadzabat gorohno sapa Samudu kaum Samud al mursalina ing pira-pira wong sing den utus. Isqala lahum akhuhum Shalihun ala tattaqun. Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiun wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Atutrakuna. Niki dawuh Nabi Saleh, atutrakuna ana ta ora napa nggih? Atutrakuna ana ta den barno sira kabeh, ora den hisab sira kabeh. Fima ing dalam perkara haguna kang ing dalam kene minal khairi sanging kaapian aminina haling rasa sentosa kabeh, nyaman kabeh. Fi jannatin ing dalam pira-pira perkebunan wa uyunin pira-pira mata air wa zuru'in lan pira-pira tanduran wa nakhlin lan kurma. Taluha kang utawi napa pelepahe utawi kuncupe nakhl iku hadimun niku alus, latifun tegese alus layinun tur nggih sami manane alus. Watan khituna lan natah sira utawa mengukir sira minal jibali sing pira-pira gunung, mbok ukir buyutan hale dadi pira-pira omah. Tapi kene SD omah farihina hale wong sing sombong kabeh, batirina tegese angkuh kabeh, fi qiraatin farihin. Hadikina tegese pinter kabeh, maksudnya nak gawe ku apik kabeh. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing Allah wa atiu lan ato sira kabeh ning ingsun. Fima ing dalem perkara amar tukang perintah ingsun kum ing sira kabeh bi iklan ma. Wala tutiu lan aja nurut sira kabeh amrul musrifina ing perintahe wong sing nglakoni berlebihan. Alladzina rupane wong akeh yusiduna kang rusak sapa ladina fil ardi ing dalem bumi. Manane rusak bumi bil ma'asi lan nglakoni pira-pira maksiat. Wala yuslihuna lan ora nglakoni perbaikan sapa ngakeh bi taatillah lan nglakoni taat ning Allah. Kalu padha jawab sapa kaum Samud innama anta ngusne te sira menalam saharin saking tengah sange wong sing disihir kabeh. Alladzina rupane wong akeh saharu kang padha nyihir sapa ladina katsiran wong akeh. Hatta ghalaba sehingga ngalahno sapa Nabi Saleh ala aklihi ing atase akale wong akeh. Ma anta ora ana te sira aidon iku ila basarun kecuali manusa misluna kang persis seperti kita fati bi ayatin. Mongko nekakno sira bi ayatin kelan ayat ing kunta lamun ana sira subhanahu. Iku menas sadiqina sing bener kabeh fi risalatika ing dalem kowe kautus sira. Kala dawuh sapa Nabi Saleh hadhihi naqatun, hadhihi naqatul laha syirbun. Hadhihi utawi iki ku naqatun iku unta. Laha kang iku tetep keduwe unta atau berhak keduwe naqah sirbun uti bagian ngombe nasibun tekse bagian minal ma'i sanging banyu. Walakum lan berhak kedhe sira kabeh sirbu yaumin utai jatah ngombe maklumin kang wis ditentokno. Wala tamassuha lan aja nyekel sira ha ing naqah bisuin kelan elek fa yakhudakum mongko ngalap ing sira kabeh apa adzabun siksa adzabu yaumin apa siksane dina adzimin kang gedhe. Maknane adzimin gedhe iku mergo bi idzamil adzabi sebab gedene siksa. فعقروها mongko padha nyembelih sapa kaum Nabi Saleh ing naqah. عقروها tegese nyembelih ing naqah sapa بعضهم sebagiane kaum Samud برضاهم kelawan persetujuane kaum Samud. فأصبحوا mongko dadi sapa kaum Samud نادمين hale getun kabeh على عقرها ing atase nyembelih naqah. فأخذهم العذاب mongko ngalap ing kaum Samud apa العذاب siksa الموعود kang den janjekno apa به azab. فهلكوا to فهلكوا mongko padha rusak sapa kaum Samud. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Terus niki kula terangno, kaum Samud niku keyakinane para ulama sakniki niku derek kawasan Madinah niku, tapi mboten Madinah Munawwarah, mboten. Terus teng kawasan niku wonten namine Kuro Soleh. Napa Kuro napa? Soleh. Terus kampungnya Nabi sinten? Soleh, قرية Soleh. Terus kalau terangno geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel. Teng Hebron. Kalau Nabi Syu'aib rata-rata tiyang yakin saat ini teng Yordan. Nah, Nabi Hud saat ini keyakinan tiyang-tiyang teng pundi? Yaman, teng Ahqaf nih. Malah wonten universitas nopo? Ahqaf. Niku sing disebut Quran إذ أنذر قومه بالأحقاف. Paham ya? Kemudian Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Soleh wonten قرية Soleh teng kawasan Medina. Mbok niki rungokno. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno Pangeran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy niku seneng lunga. Ini rungokno tenan ya. Barokah seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine Pangeran atau sunnahe Pangeran tenggene tiyang-tiyang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. Dirungokno tenan. Dados kaum Mekah, tiyang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiyang-tiyang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyin kampung Sodom sing diwalik mergi ngelakoni napa, maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman. Riyin namanya Hadramaut, kota mati, mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rungono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir أولم يروا أولم يسيروا أفلم nopo يسيروا. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Ini rungono tenan. Sebab niku ulama niku njen kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Soalnya kudu keluyuran ulama. Mergo nak boten keluyuran niki ra iso nglakoni أولم يسيروا أفلم napa يسيروا. Niki rungono tenan. Aja sampai kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misalnya kados Laut Merah, tiyang-tiyang roh tenan. Kathah nopo jenenge gerobake Fir'aun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Fir'aun sakbalane tenggelam teng Laut nopo Merah. Jadi baru kayak tiyang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kathah sing terungkap. Lah, mbah-mbah Kanjeng Nabi niku gadah tradisi keluyuran. Mulane mbah Nabi ana sing darani Kusoi. Kusoi tukang luyur adoh. Ya, tukang keluyuran. واسمه مجمع. سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية. Diarani Kusoi mergo seneng napa, keluyuran. Lah, wong zuhud iku wong soleh tapi bento. Nah, ana wong keluyuran iku diamuk. Santri kok amben napa? Keluyuran. Mana kita kai kesempatan keluyuran, paham ya? Mau nanti duit ya keluyuran. Ben iso iktibar. Tapi ojo katut, tok Kalimantan, paham ya? Soalnya keluyuran ngono ae, ora usah katut. Jadi keluyuran ngono. Dadi أولم يسيروا iku penting. أفلم يسيروا nggih napa? Kula niku sederenge nate teng Mekah, kula riyen niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kula niku maca kitab sing nerangno geografis. Ini niku sing ditulis Ibnu Batuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Ini pancen keluyuran itu penting banget. Nabi Muhammad diketahui kenabiannya yo baru kayak wong keluyuran. Cara ora wong keluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kayak wong keluyur. Abu Thalib iku senengane keluyuran, ya pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki nggih gamolongane Palestina, Yordan iku Syam riyen dari napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenenge Kanisatu Bakhira, ana sing maca Bukhaira Kanisatu napa Bakhira. Saat ini dikerangkeng. Teng mriku Rohibu Bakhira ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib ngajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umurnya 9 tahun, قيل 12 tahun. Terus pokoknya ulama dhisik ku senengane قيل, anggar gak قيل iku perkarane ora ono akte. Mulane kula nate debat mbek tiyang Wahabi, sakniki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kena tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh, dihitung. Sani kan saged toh ngangge hisab sani kan saged banget, ora mau saged banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal 12 itu bersamaan dengan hari apa? Mubalig wis mikir, harus badi muludan, sudah tahu mikir. Nah, aku lah jawabannya gamblang, saya ini ulama. Maksudnya Pak Bak gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab Barzanji, mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. وقيل tanggal sakmene, وقيل tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal 12. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham ini maksudnya? Dari rumah samu ning Barzanji apa ono kepastian tanggal 12 kan ya وقيل وقيل sampai nggih mboten. وقيل tanggal 9, وقيل tanggal 12, وقيل tanggal 8 macam-macam. Sampai wis terlambat nyoal liga. Ibnu Abbas nak darani umure Kanjeng Nabi 60. Kita melok-melok darani 63. Padha ora ro. Nak kula ro. Wah, aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire Mulud berarti melok tahun kelahiran berarti Suro, Sapar, Mulud. Pantes lah dilokno tahun pertama mergo Mulud berarti melok awal. Lah saiki kapundhute ya Mulud. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Dar haji wada Nabi ku namung sugeng 66 hari, berarti besar Suro, Sapar, Mulud. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 wulan, melok melok suwi kan 12 kalong 3 kan melok 9. Neng kelahirannya melok 9. Tapi neng kapundhute mau ngicipi 3. Paham ya? Lah anak mungkasir gak dihitung berarti ngarep gak dihitung, guri gak dihitung. Berarti kena mau 60. Mustafa mau mikir mesti bangsa matematika mesti mau mikir. Lho ndak, saiki misalnya saat ini kan jam 09. Engko nak jam 12 itu pirang jam kas, Mas? 4 atau 3? Lho, mikir ya, Mas. Oh, aku seru anggere wong khusyuk mau mikir, aku seru apa aku aneh wis. Mulane aku mbek wong zuhud ora pati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong soleh. Mulane kula kadang mangkel, aku wajib hormat mergo wong soleh, tapi tak jak mikir ra kena. Wis kelakuane wong zuhud ngono iku. Saiki 09 nganti 12 iku pirang jam? Misalnya aku ngaji jam 09 bari jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mau cara mbok kandhani hitungnya sepapat mesti deh. Kalau ngitungnya ini mesti 09, 10, 11, terus. Aku wis ero. Kelakuane wong kene iki sero. Mau pertama muni papat ini. Wah, aku sero kelakuane. Ayo kudu tobat gitu. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama itu sausé Nabi umur setahun. Berarti yang menculot setahun. Nah, mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau 60. Paham sih? Ya nak ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kode bojone, kamu ngaji, Gus Bak, suwi. Ngaji mulai jam 09.00, 11, 10, 11, 12. Aku nih gak usah izin, tenang. Santai lah ya, santai. Jadi wong itu kudu ngerti. Ngerti ilmu falak. Piye ilmu falak diterangno Quran هو الذي جعل الشمس napa ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين. Lah saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran. الشمس والقمر بحسبان. Srengenge ya dadi tahun Samsiyah, Qomar dadi tahun Qomariyah, الشمس والقمر بحسبان. Lan kula nu nangis tenan. Suwitok ruyah, pokoke hadise Nabi ruyah, suwitok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roh. Wong hisab ya diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lah wong kok ngedu Kanjeng Nabi mbek Allah iku piye kan? Lah mangsamu Kanjeng Nabi ya sapa, Allah iku sapa? Nah, iku kerja debat ngoten niku wis tak tinggal turu. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune Pangeran yo ana Qur'ane, ru'yah ilmune Kanjeng Nabi yo ana Qur'an. Mulane teng Diba', teng Barzanji niku diterangno وقيل وقيل. Perkarane ana sekian kemu. Lah nek ana wong ngitung misale tanggal 12 iku ora Senin misale. Tetep ya mau gara-gara Komariah ku tanggal 1-ne beda-beda, ya karek kowe lagi tanggal 1. Wong tanggal 1 iso selisih 2 dino, iso selisih 3 dino. Lah ngono kok ora roh. Akhirnya yang mau mikir, iya Pak Bae, lah iya kowe iku sing mbok delok delala versi sing darani Senin pas gak tanggal 12. Lah iku gara-gara kowe ora ulama, dadi kilane kurang akeh. Aku iku ulama, roh kila akeh. Lah mulane ciri utama ulama ku roh khilaf akeh. Dadi sekian kemungkinan. فيما لم يوجد فيه نص صريح, dalam hal sing gak ono nas sharih. Kalau nggak ada nas sharih, kemungkinan itu banyak sekali. Ya saya tak takoki misalnya, Kanjeng Nabi moro Medina itu tanggal berapa? Saya ini jadi tilus Masehi. Lahirnya Nabi 600 piro? 500 sih, 507 pinten. Ngono terus kapundhute iku melok tahun pinten? Hijrah iku pinten? 610 pinten nggih? Sing tanggalan Masehi ini. Gak tau mikir to, Mas, nggih? 610-an nggih? Napa bisa ya 610 bisa? Bisa ya gak terus. Bisa ya 610. Berarti nak bisa 610 nggih hijrah 600 ditambahi 13 lah misalnya. Gitu nggih. Nabi jadi nabi di Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir tau sih. Ora tau mikir. Wae wong zuhud wis ngene iki dadi. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Cara kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mun kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rohibu Bakhira. Rohibu Bakhira langsung paham. Di situ itu ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya nggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk teng mriku, nak srengenge kulon pohonnya melok nggak kulon, nggak ngiyupi nabi. Nak neng wetan yo ngetan. Jadi Abu Hurairah tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, أفي عينيه حمرة niku sing didelok. استظهارا للعلامة الخفية sing tengene Barzanji niku. Bareng didelok فقال نعم. فحق لديه ما ظنه. Berarti jelas ini nabi. Abu Talib tuh begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Talib bertakok, ini ki sinten, niki anak kula. Bakhira bantah terus. Semua alamat nabi itu ada kecuali satu, ini anaknya jenengan. Lalu takok malih. Niki sinten? Ini ki anak kula. Susu mangkel sinten Bakhira, kok anaknya jenengan? Sampai tiga kali. Abu Talib menjawab, niki anak kula. Muangkel Bakhira, perkara ini semua alamat data lengkap kecuali sitok, kecelakaan anak sinten Abu Talib. Sesuai Abu Thalib gentena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapaknya kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Terus akhirnya terus diwambung. Barokah ngluyur. Terus Rai Ibu Bukhari di saran ponakanmu gawa mulih. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah, Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namanya Yasrib. Jadi gosip teng Madinah, tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi, Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. لا يسبقوننا tengene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, jenis terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, Hiroklu, tenggene Ariha, Ilya, tenggene saat ini dari Israel, Ariha, Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saya wong soleh-soleh iku ra pati ngluyur. Ning omah wae terus tambah ra tau metu tambah keramat. Sing sowan wae terus duwe akeh. Seneng wis bar wis ceritane. Ya ora apa-apa, iku hake, paham ya. Kowe gedeng ya hasud. Kowe setuju bento, paham ya wis iku wis. Qur'ane kok أولم يسيروا أفلم يسيروا. Kula kan setuju berarti aku nentang Quran. Wae wong saleh kudu ono mlaku-mlaku ben فينظروا, nak gak يسيروا ya ora iso فينظروا. Loka mlaku ben ono nadzure, ono mikire. Mulane Imam Syafi'i umum mangkel tau ngaji teng Yaman. Tak ceritani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kalau mau cerita, Imam Syafi'i tahu pro miskin sampai akhirnya trauma ben apa? Miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin اتقوا فراسة المؤمن فإنها تنظر بعين الله. Ngaji kitab firasat wis alim, mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku keriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmu dekne, wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning dalem juga idahar. Bahkan putrane, anak putrane tiang niku diusir, ya kan mboten enten hotel. Nak, aja manggon kamar kene, ambil ditangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Dikai mangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake diusir nggo iku. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng rangsel apa dibakar. Ternyata kitab firasat salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab PP dibakar, dia pamit mulih. Jebule apa? Kon bayar. Kon bayar, semua makan 3 hari dihitung, dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kowe tak usir, kok mbok bayar mu sakmono? Regane khusus, wong tak rewangi ngusir anak. Kowe nak iso ora sekedar banyu, tapi banyu anget nggo adus kowe. Mau sawi sempat muji-muji, wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitab ra iso diobong. Ras itu jebule kitab iku bener. Entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda. Iku dadi ulama di sinau nganti ngono. Kuwat pol dene tau darani wong ku apik. Sampai apa ngobong kitabe mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i ku, saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Nanti kulo jadi cita-cita aja kepengen keluyuran. Gara-gara gini, kulo alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng Sarang, kulo nggih teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Aladini rawuh teng Sidogiri, lah kulo pas mriki. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang tuh sering ketemu. Saya itu Hafid ada majelis muasalah. Ya, pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya, contoh gampang itu tadi, kita ngaji itu subuh ya kalau طلعت الشمس entek. Duhur kalau زالت الشمس dimulai lah, orang kutub, orang ono طلعت الشمس, orang ono غربت. Said Muhammad tuh pernah di Texas dan itu diukur dengan Ka'bah itu, mau Texas dibor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah dibor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah itu anak sak rubuh, anak pas. Madepe ning ndi? Mbok arani kulon wetan kan ra iso, wong pas. Nah, itu kan ya barokah yang ngluyur. Nah, saya tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya, tahu lah kalau bulan apa ya, berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing يوم رصد القبلة itu. Mei ya? Mei ya? Mei sama Juli ya? Nggih. Juli, Mei mesti loro. Ya, mesti, tapi setahun mesti ping pindho. Mei sama Juli kaliannya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa, matahari tepat di atas Ka'bah ya, paling kisarannya jam 4 ya, 4.13 atau 4 berapa? 17 ini. Ya, pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep roh antarane خط الاستواء khatulistiwa kemiringan ambek Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong sholat ada madepe miring ngidul kita ora terpelajar. Pokoknya nak secara falak itu padha-padha mirip bener ya rada mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lewat falak dan wong luyur. Dan lagi-lagi wong Jawa itu ya ora seneng dijak ngluyur. Mergo kabeh donya iku iso dihitung. Iku mergo Allah Taala wis ngendikan وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. Iso mbok hitung, hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah iku panas pol, nak mepet ngalor iku sing kidul rapati panas, nak mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhirnya ulama gawe iki musim شتاء, musim صيف, musim خريف, musim ربيع, terjadi empat napa? Iku baru kayak wong luyur. Jadi riyen ora ana falak, tapi baru kayak wong luyur iku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata dunia iku napa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Lalu terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Wong Quraisy iku senane rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senane rihlah, maknane napa? Lunga. Barokah lunga iku ana شتاء, ana صيف. Jadi lunga ku ya apik, tapi ya mulai, paham nggih? Ora usah gawe penampungan iku ora lunga, jenenge minggat, paham nggih? Nek lunga iku ya mulai. Jadi lunga iku ya mulai. Paham Mus ya, nek lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai tenan. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Jadi ben paham ya. Terus nak wis lunga iku mulai kudu nggo rezeki. Go wong Quraisy wong dagang terus nggo dhuwit akeh. Disebut الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Jadi ciri utama wong lunga iku teko nggawa dhuwit, iku sekunane iku. Aja kok teko terus duwike entek. Lah, iku perkara. Jadi Pangeran iku wis nata sing apik ya lunga iktibar, tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno أطعمهم من جوع. Dadi marekno sangka lesu وآمنهم من. Saiki ilmu ngene iki wis entek. Rumangsane Quran ku tradisional. Pancen mbok jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sida jimat. Kono أولم يسيروا napa أفلم يسيروا. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bai'. Riba mbek bai' niku ya tetep untung bai'. Kula contohno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta, diutang Mustafa. Tiap satu bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Tua ini kan yang mungkin mati misalnya, terus mati, pailit macam-macam. Nah, sekarang saya itu kan sinau saya banyak, ini tahaddus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bai', tadi kan 100 juta, kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik ini 112 juta, berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bai' secara halal, tak nggo kulak wedus, misalnya wedus poel itu tak nggo kulak 2 juta, tak dol 200, 2,5 juta atau wis 2,2 juta lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta, 2 kali 10 20 juta kan? Kalau transaksinya itu halan, cash, tiap pasar kewan, sanggep bae bathi pinten? 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%, itu cek 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan peng 4 40 juta kan? Lah iya, barokah bai' wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Toh kita duwe dhuwit 100 juta. Nah, nganggo bai' halan iso bathi per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora usah munafik, biasa wae. Iku kenake jek 40, kebodhon buat 50% wae lah. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon-kebodhon, mosok bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta, dikembangkan lewat bai' yang halan, yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Medina. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Medina iku guncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Dekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini?" "Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu dekne dagangan unta iku mau bathi cara duit Indonesia mau 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta, bathi mau 50.000. Saking kepinginnya nopo? Cash. Ditakoki, "Lha jenengan tetep sugih?" "Kowe roh sing tak dagangno 500 unta." Berarti 50.000 ping 500. Pokoknya sing penting cash, dekne mau resiko duit digawa wong. Biasanya taqabbal wa minna. Dadi kayak kudu roh. Lah ulama mikir, mulane Allah wani nantang wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh, aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artinya bai' iku luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustafa ora tau mikir. Pokoknya terus darani, wah, sing mangan riba ku neraka, sing mangan, sing nulis, sing nyatet, terus ngono tok, ngomong ngono nang ngalor ngidul. Cara pakar ekonomi kan gak solusi, lek wis mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi ning mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak bai' iku luwih prospek tinimbang riba. Lah iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak bai' iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih kalau maksud? Zaman ngancam, ya, pokoknya riba dosa gede. Ya, pancen dosa gede. Tapi goblok ya dosa gede. Delok ning kitab An-Nasaih Ad-Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek-elek maksiat siji ku goblok. Bar iku lagi riba macam-macam. Pokoknya nomor siji ku goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup, Islam tutup. Mergo Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok mbok haramno piye? Bener wong kafir lho, innamal bai'u mislu riba. Wong bai' iku mbek riba padha. Riba ya tujuane golek bathi selisih. Bai' kulak 10.000 mbok dol 12.000 ya golek bathi selisih. Mulane wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u mislu. Bedane apa bai' mbek riba? Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lah iku umpama wong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing marai Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akeh kefoto mesti maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus angel kefoto ngamen go maksiat ae. Paham sih kalau maksud? Ya riba itu dosa gede, tapi gede-gede ini dosa. Elek-elek maksiat niku goblok. Tapi sampean aja nyesal, biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon, sampean wis oleh ngrasa pinter, piye-piye wis ngerti la ilaha illallah, wis ngrasa pinter wae. Ya roh nak sego iku enak, dhuwit penting, ya wis pinter, ngono iku wis pinter. Nak ana geni ya ora mbok pangan wis pinter. Wis ngono wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misalnya ngerti hujahe nak bai' iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iki sing kowe ora kena nggo andalan Islam. Lah ulama iku kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak bai' iku luwih prospek tinimbang riba. Misalnya ke bantah kula, tapi Gus, dagang sering dibodoni. Lho, nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena. Wis utange riba wonge mlayu, ayo piye jajal. Wis 1 juta mbok utangno, janji dikai bunga, jebule wonge. Lah nek soal potensi dibodoni padha, ning riba ya potensi, ning bai' ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoknya dagang paling barokah sing halal, sing napa? Cash. Lha iso bayangno mau misalnya kemungkinan cash kebodhon sithik ya, misalnya mau nggih 2 juta wedhus poel, tiap wedhus kowe mek bathi 200 itu kan mudah sekali. Sing mari ra payu-payu kan ambisi bathi 1 juta. Wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti ae suwi payune to nggih. Tapi nak 2 juta didol 2.200.000 kan cepet. Lah tapi nak tiap 2 juta bathi 200.000 ping modal 100 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 ya. Pinten? 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nak 100 kan berarti 50 kan? Nah, berarti kan 50 2 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50 ya? 100 juta. Ya apa ya? Wah, kakean Kang ngitungnya kok terus tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta, 200.000 kali 50. Itu berapa, Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan teng mriki per piro? Per 5 hari gitu. 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Swidak. Wes kebodhon 50% wis sampean. Kebodhon macam-macam wis, kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wis rasa ning lapangan kula niku peneliti, roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau swidak ya per bulan ya. Kebodhon 50%, isik pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong, wong halan. Lho kan ra sumelang barang digowo wong bayar, wong semua transaksi cash. Oh, gagal kan, mulai ra ngarat diusir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saya ini 30 juta ping 12. Telu ping 12 piro? 36 kan? Berarti piro? 360 juta. Mus kaji plus bolak balik. Bayangno nak diribakno mau bathi pinten, Bu? 12 juta gitu. Yo langit mbek bumi kan, 360 kok banding. Nah, kowe dadi ulama nganti paham ngono iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bai' luwih prospek. Saiki wong ora ngono. Ngaji riba terus nangis. Astagfirullah, zaman akhir akeh riba. Wis rusak, wis kiamat lah wis. Piye kok malah sing ngaramno riba ape mati ya? Tak omongi balan jenengan putus asa juk mati, sing urip sing ngalalo riba tok. Jenengan sing ngaramno kudu urip ben ono sing nglawan. Kok malah jenengan ape mati pisan. Paham ya? Jadi barang haram itu iso dilawan mbek barang halal. Ngerja al haqqu ya wa zahaqal batil. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bai', iso mbuktekno nek bai' luwih prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Angger ana ja al haqqu mesti wa zahaqal batil. Ngene ulama iku kudu mikir. Mau jaman mbok sowani, mari ra iso mikir. Ruwet mari. Kan kula ora pati seneng tamu, tapi yo hormat kok mbek tamu. Tapi tamune aja suwe-suwe. Mulane Kanjeng Nabi nak ditamoni suwe-suwe mau mloka mlaku. Mergo dawuhe Quran ولا مستأنسين لحديث. Yen nak sowan Nabi aja suwe-suwe lem jagongan إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم. Nabi mbok jagongan suwe-suwe ku yo lara atine, tapi apa ngomong isin. Lah aku kan gak nabi, ngomong terus terang ae. Wah, repot. Artinya nabi sopan kan pancen nabi. Wajib sopan, wajib bener. Kalau kan gak wajib bener. Kita omong wae. Ke ulama ini ورثة الأنبياء. Lane dawuh Imam Saroni, aku nak ditamu loro iku bingung. Nak wong soleh mertamu ning aku, tak jak jagungan asik, kuatir ganggu dekne eling Pangeran. Nak sing tamu ku ora soleh, aku krungu هذيان, هذيان ngomongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya misalnya kados kula ulama latihan buak pangkat buak donya, disowani tiyang kepengin dadi bupati, wong aku dhewe ngekang nafsu kepengin dadi bupati kok disowani wong njaluk dadi nopo? Ono wong di pom loro, pangestune Gus kersane pom kula dadi papat, aku sitok ora duwe kok malah. Ngono iku هذيان, mungkin dhewe bingung ngadepi urip kok malah di menek takoki. Kulo niku utang kula Gus 100 juta, kepen saged nyaur dongan. Lho ngaku diutang 2 juta bisa nyaur bo ora. Kiai udah diutang 2 juta wis ra iso nyaur, kok dilapori wong diutang 100 juta. Malah bayang ora iso nyaur. Lah mulane nek ana wong sowan Nabi kok ngomong ngalor ngidul إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم. Lan nek sowan Nabi sak kadare yo nek sebar yo فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث. Mergo Nabi ku mikir. Lah saiki ora ana nabi ku ulama, ulama iku mikir. Kulo nganti nangis lho, Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak kehitung jumlahnya, yang mulai teks Arab sampai teks Indonesia. Paling banyak teks Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa bai' itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Hilyatul Auliya. Teng ini Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap bai' ini nopo cash. Nangis kalau sujud syukur, seneng kula pol. Akhirnya kula ngaji tak terang, wong kayak lagi sadar. Lho kowe di modal 100 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon barang digawa wong. Semelang kan? Pemenang wong era ini ketok mesum, dada yakin ya. Apa meneh multi level walah malah. Ono kanan kiri, woin macam-macam, serba ora karuan. Serba ora karuan. Aku baru pengalaman, kan kula peneliti roh kabeh. Wong kula wis kiai dirayu ngoten bolak-balik ono Gus. Waduh, kadang piye. Ya kula paling jawaban, nek jenengan harus ngerti prospek kok ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula Yes. Mohon sama saya yakin nak bener Pangeran وأحل الله البيع. Lho umpama wong do dagang kabeh, terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba, mergo dianggap bisnis paling tidak prospek. Ya saiki wong Islam males bai' senengane riba. Akhirnya riba luwih unggul timbang bai'. Akhirnya riba diharamno do keberatan. Gara-gara secara lahir luwih nopo? Prospek. Iki innalillahi wa inna ilaihi nopo? Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Terus jadi gerakan bai' cash, ana cash ana tambahan bai' cash. Oh menang. Wes pokoke cash itu menang. Paham ya dilatih. Nggih dilatih. Ya kok sithik, paling gak kita ngerti قل فلله الحجة البالغة. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan. Baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, ainul yakin, nak bai' iku luwih prospek tinimbang napa? Paham ya, terus kalau suwon pokoke ngaji ku بالعلم ya. Sing khusuk ya ben tetep khusuk wajib mbok hormati tapi ora oleh fatwa. Ora oleh napa? Fatwa. Semeneng ae ora usah fatwa ruwet. Mari napa? Ruwet. Jadi barokah ngluyur ku penting. Mergo roh napa roh perbandingan. Lah mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng ngluyur. Mulane disebut سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية. Diarani Qasiyah niku maknane Qasiyah niku adoh. Diarani Mbah Qusay mergo senengane keluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika di pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh, terus wong darani Hadra. Lah, pas Quran cerita kaum Ad do gak janggal, pancen kono iku kampung mati. Umpama ora ana wong ngluyur malah takok. Ad iku ning ndi kok dibahas Quran? Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi, ya repot. Tapi baru kayak ngluyur wong Quraisy ora perlu takok. وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. Mane Allah ku seneng mbek tiang-tiang ngluyur. Mulane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut sayyahin. التائبون العابدون الحامدون السائحون. Di antara wong apik iku cirine napa? السائحون, sing tukang ngluyur. Lah, kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, kowe ada gedhe wong ngluyur. Wong India itu Gujarat, cara ora kluyuran tok Aceh, ora ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus, nyuwun sewu, katut babon. Lah, bedane wali kan dinekah, ora demenan. Barokah dinekah nglahirno wong Islam akeh. Terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur, wong Gujarat, wong Puncak. Mulane Indonesia mbek wong India mirip-mirip, macam mbah-mbah India. Senengane delok film India, jenenge ya padha. Kumar, Thakur, Vijay, semuanya jeneng-jenenge padha kabeh. Mulane kalau nanti takleti ulama Mekah, "Pak Bahak, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasek lah rapet. Orang Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing soleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah itu biasa katokan cekak." Terus tak kandani, Islam Indonesia kok India, kayak delok film India. Akatane ini masjid jilbaban tapi udele ketok. Guyu, saya guyu. "Wah, berarti sana tem aku do India." Malah ning Indonesia aku rapati fanatik aurat mergo silsilah tok. Kena delok film India, akatane ning masjid. Wonge do jilbaban tapi wong ngono macake anane. Iku Indonesia. Yo asal usule ora oleh protes wis. Wis pokoke nek darani buka aurat ya hukume haram. Lah, kok ono? Iya ya ono haram ngono tok wis, kira usah jero-jero. Jadi baru kayak wong ngluyur akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand do ngluyur teng Tuban, kados Abahe Sunan Ampel, Ibrahim As Samarkandi. Tiang Demak Bintoro do ngluyur tok Boyolali, tok Sragen, tok Tingkir, akhirnya ono Islam ning Yogya, ning Solo. Ya cara wong saleh do zuhud, do tengok-tengok, mau wiridan tok, tutup Islam. Ayo, saiki Islam ana ning Amerika, ning Australia baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih do gayane ngono. Ngono iku ning Australia nggih komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulane terus gething biasa. Oh, kowe ora ono katut wong barat. Ya katut sing katut, Mbah, sing boten nggih boten. Yo katut yo mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah, ulama milih sing husnudzon, wis padha mungkine milih sing husnudzon. Tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham ya? Wis kono tok. Paham ya, sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita wong terpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh. Wis ketok raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok njuk kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nak ning Indonesia wis aktivis masjid, terus ngringu jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung muni oleh yakin ja. Gak mungkin Mustafa selingkuh, gelem sapa? Wah, mesti ning New Zealand tetep gawe toreko. Aku yakin wis. Lah, gawe toko ora iso. Lu nyata sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kulo kata sing kenal niku biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel. Mergo riyen sing beto Islam teng Australia sing dadi kampung Ampel tiyang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya, teng Afrika Putih Selatan. Oh, kuat yang nggih baru kayak tiang-tiang itu. Tenggene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku nggih wong ngluyur, tiyang geng Uzbek. Akhirnya Islam wonten teng Malaysia. Paham ya? Terus wis pokoke wong ngluyur ku barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku التائبون العابدون الحامدون السائحون. سائحون maknane tukang siahah, siahah iku kluyuran. Tapi mulai, ya jenenge kluyuran iku napa? Mulai. Kecuali ditakdir mboten mulih. Ya ana ditakdir ra mulih, kados Wali Songo kan ditakdir mboten mulih. Tapi kan buktekno barokah. Artinya yo nganti barokah Islam ning Indonesia. Aja kok ora mulih ora barokah, lha iku perkara. Jadi kudu roh ya, termasuk alamat wong apik iku سياحة في الأرض. Ya napa? سياحة في الأرض. Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya barokah keluyuran. Ibrahim tiyang Palestina. Diutus Allah mara Mekah. Ya tindak mriku. Dikai alamat sing jenenge Ka'bah iku ربوة في الأرض. Pokoknya ono tebing, ono gunung, terus cekungan paling bawah itu jenenge Ka'bah Ibrahim. Mulane Ka'bah iku diarani بواد غير ذي زرع, واد maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane ya ono masuk akale nak Ka'bah iku ono Zam-zam, mergo piye cekungan paling napa? Bawah. Allah gak duwe adat gawe mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ono rasionale, ono Zam-zam, mergo cekungane paling napa? Bawah. Mulane disebut إني أسكنت من ذريتي بواد. واد maknane napa? Jurang. Lah, titenane sepundi, Gusti? Pokoke kan ning kono ana ربوة الماء. Pokoke anggere ana blekuthuk-blekuthuke banyu ya iku sok ben dadi Ka'bah. Dadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng ربوة الماء. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Watu. Ben roh sampean ngono. Ya rada keluyuran digoleki. Gara-gara ana banyu, terus ana manuk kathah, terus suku Jurhum ngerti nek iku ana banyu, terus nyuwun kalian Siti Hajar manggen mriku. Lane zurriyae Nabi Ismail sangka mertua napa? Tiyang Jurhum. Terus lahir bangsa napa? Mekah. Bangsa Mekah mbabae seneng kluyur, akhirnya do kluyuran. Kluyuran tok Ariha Iliya ketemu wong-wong ahli kitab sing gunjingno Nabi akhir zaman. Termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius, ditakoki. Aku iku ngipi ana penguasa sunat, niki tenggene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi, tapi iku gak rai Yahudi. Takok ambek Abu Sufyan, apa wong Arab iku sunat? Wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat itu tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Mboten ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita jare nganggo napa? Kapak nggih. Sakit kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah, terus ditakokno ambek Abi Sufyan. Kulo setuju banget dengan Imam Bukhari, baru kayak piyambake tiyang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau cerita lengkap ben tambah iman be Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Takokane Hiraqlu ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Takok. Apa betul di daerah kamu ada orang yang يزعم mengklaim bahwa dia itu nabi? نعم. Ya. كيف نسبه فيكم? Bagaimana nasabnya di kamu? هو منا ذو شرف. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya ضعفاؤنا, orang-orang bawahan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Terus tanya terus soalnya. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane atau ora? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi ora tau bodoni. Oh, coba jadi kiai lagi ra bodoni, tapi di tau bodoni terkadang kumat, paham ya? Perkarane penyakit terus. Apa jawabannya Hiroklu? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman saja nih zaman itu. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isin nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mbek kowe menang di. Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. الحرب بيننا سجال, سجال itu udah kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Hiroklu meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, iya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang duafa itu betul. Ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Duafa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, nggak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus kamu saya tanya apakah bapaknya seorang raja, kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari رجل يطلب ملك أبيه. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan, terus apakah dia kalau perang menang atau kalah? Kamu jawab kadang menang, kadang kalah. Memang sebaiknya Nabi demikian. Nak menang terus, engko ini terlalu pede. Nak kalah terus, sawangannya ra diurusi Pangeran. Loh, misalnya Nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, Madiman kentel dijamin menang, aslinya ra wani. Malah repot kan? Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana لإعلاء كلمة. Nak mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad ku nak perang, Jibril itu ora melok, meloke guri-guri. Lah kena apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kentel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekane guri-guri, ya ana ulama sing di pendapat ngono iku. Pancen ya tenan. Tak angen alasane ulama itu ya masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nak semeh kalah terus sambat muni متى نصر الله, terus Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril. Ya masuk akal jen ulama, bu bener ora, pokoke pinter ngono ae, pokoke ngomongke. Ya iya toh, misalnya mulai pertama Jibril ngawal. "Ayo, Mat, tak baturi, gak usah wedi." Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora, wis kendel pancen wani kapundhut demi Islam. Lah engko nek kocar kacir, wis nganti حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى napa? نصر الله, iku Jibril lagi teko utawa Nabi tentekan khilaf terus donga. Akhirnya Allah turun ngutus napa? Malaikat بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم napa? من فورهم. هذا يمددكم ربكم بخمسة napa? آلاف من الملائكة napa? مسومين. Nah, niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak ya pancen ya nakalan, misalnya mulai awal Jibril terus nganggo malaikat 30 3000 ya. Salah-salah ku piro, Mas? 3000 ya. Wah ya berarti PD ini krono Jibril. Rata-rata tekane guri. Ya pentingnya guri ngono, Bang. Terus Hiraku komentar ngene, ya Nabi yo kalah barang, tapi ثم تكون لهم العاقبة, tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak Nabi. Kabeh alamat kok Nabi Sufyan wong pinter mau iman sih. Bareng Nabi naklokno Mekah, Abu Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamane Nabi. Abu Sufyan paman tapi bukan paman lanjir. Ya mbake munggah gunung. Nabi ku so tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Mulane riya iku ya Nabi niat so, nggih napa, so kekuatan. Nabi ngutus pokoknya kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo Khazraj, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani, pokoknya Bani Khuzah, semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan ini gejolokan nambah Abbas. "Masya Allah. غلب ملك ابن أخي." Saiki kerajaan ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja, memandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas tuh kok. Kemarin coro Jawa wae cangkemmu sing apik. إن هذه النبوة, iku keramate mergo nabi. Raja-raja mbahmu metu wamu. Iku nubuah, iku gak apa. Jadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Kaya aku lek dicucuk Mustafa, cara wong kraton kan apa atasane, apa tuane. Ora, iku pancen adate santri nampi kiai ini iku apa? Nyucuk. Mana santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk, diwolak-walik ngono misale. Mulane kula ora tau gelem salaman Mustafa, repot. Lo sering kecelakaan bagi Jawa Timur, Gus kok jarang salaman, kesel, tapi ya. Mari diwolak-walik nang Jawa Timur, mereka lupa aja. Ya pancen beda daerah gitu, beda adat-adat teng Jawa Tengah ora wis ora usah. Nah, adat teng mriku ngono wis ngono, urusan-urusan apa adat. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan, berarti bener Hiraql, akhirnya Muhammad menang. Saiki jen menang tenan, terus lagi iman. Dadi dia ngenteni alamat terakhir, yaiku ngenteni. Padahal dia iku paham mulai Nabi dadi nabi, niku wawancara mbek napa Heraklius, Hiraql. Tapi imane ngenteni bener-bener Nabi menang, untung dia ra mati ning tengah-tengah. Paham ya? Jadi menang. Lah mergo ngipine Hiraklu iku muni, "Aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi, ngalahno Yahudi, ngalahno Nasrani. Rajane iku sunat." Mergo Hiraklu raja. Dadi anggere ana wong menang dianggap raja. Iki bedane wong, cara pandang yo ngono iku. Tapi intine barokah ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa nak Muhammad iku. Nabi. Itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyok mereka ngerti sifate anake piyambak. Disebut apa? Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian nopo alamat. Yo barokah keluyuran, barokah silang informasi, barokah silang cek mengecek isi teng kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi jadi Nabi mujma' alaih. Yaiku wong musuhe yo ngakoni dekne Nabi, apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa? Tapi menuso selawase menuso di perhitungan. Nah, sing di perhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni Nabi, aku anak buah. Nah, anak buah aku dadi kongkonan, biasanya aku atasan udah dadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min indi anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran itu. Tapi ora iman mergo hasud. Di kamane cara Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji, wah, aku darani santri Gus Baha gengsi. Akhirnya mau ngaji. Padahal aku dene ngaji lah rata anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ya ora duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong trimo kula, trimo Gus, trimo kiai, tapi nak ambek Nabi ngene iku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem iman. Mau hasadam min indi anfusihim. Jadi orang mungkin ahli kitab ora ngerti nak Muhammad Nabi, Rasulullah Nabi gak mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad sebagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhirnya Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi ya tetap sebagian gak iman mergo hasadam min indi anfusihim. Pak, difahami ya, terus kabeh nabi niku ana kluyurane. Tapi kula suwun jenengan kluyuran sing tertib. Misalnya ya mau Mekah Madinah, nggih, mergo Kalimantan ora disebut hadis. Jadi dawuh Nabi, lunga sing penting la tusyaddur rihal illa ila salasati masajid. Wong wani dedel duwel wis adol-adol sapi lah. Tusyaddu adol-adol lah nak demi tiga masjid. Siji Masjid Haram, Masjid Medina, nomor 3 Masjid nopo? Aqsa. Jadi oleh kowe nganti adol-adol hen adol-adol, tapi aja omah lho, maksudnya ora omah maksudnya. Jadi la tusyaddur rihal, wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi tiga nopo? Masjid. Dan tiga itu tidak nyebut Kalimantan, tidak nyebut Papua, pokoknya tiga itu nopo? Ya nopo? Masjidil Haram, wa Masjidil Hadza wal Masjidil Aqsa. Mulane kula suwun lah, misalnya sakniki haji angel, nak sampean duwe dhuwit iki umroh. Wong umroh sakniki murah. Pokoknya aja sing murahan nggih, sing di atas 17 juta lah. Nak sing 14 itu Jakarta tok lah desir kadang-kadang. Sak ngisore 14 rata-rata tok putih. Jakarta ya. Terus orang mulai terus Bandung. Jadi semacam-macam. Umroh lemus dan Nabi persona di umat kowe. Lho, jebule ana cah iki to. Jadi paham ya, terus ngluyur iku penting. Mulane di antara wong apik disebut apa? At-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun niku napa sing tuwa kang napa ngluyur. Tapi ya wau siahah sing akhire fayang juru sing iso napa mikir. Fayang juru maknane iso napa mikir. Mbon kula terusno nggih. Kadzabat kaum Lutinil mursalin. Kadzabat gorono sapa kaum Lutin sapa kaum Lut al mursalina ing pira-pira wong sing diutus. Qala lakum akhum Lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa atiun wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Niku sami. Zaman Nabi Lut iku wonten kelainan atatuna ana nekani sira kabeh al-dzukruna ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe syahwat malah mbek wong lanang minan nasi. Wa tadzaruna lan ninggal sira kabeh ma ing perkara khalaqa kang gawe lakum kedhi sira kabeh sapa rabbukum pangeran sira kabeh min azwajikum. Ing bojo-bojo sira kabeh akbalina tegese napa verjine utawa dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh. Kowe ora seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang. Jadi seneng wong wedok iku normal. Sementing ora zina, ora demenan, ki seneng normal. Nek seneng ora usah kecewa ki normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa normal. Mergo Nabi Lut itu nyalahno kaume, kok aneh kena ambek wong lanang syahwat, ambek wong wedok kok ora napa? Syahwat. بل أنتم balik te sira kabeh قوم kaum عادون kang ngluwihi batas. Yo ngluwihi batas, متجاوزون tegese ngliwati kabeh الحلال ing barang halal إلى الحرام maring barang haram. قالوا padha ngucap sapa kaum لئن لم تنته lamun ora mendo sira يا لوط he Lut عن إنكارك saking oleh ingkar sira علينا ing atas kita لنكونن yektine bakal ana sira من المخرجين setengah sing diusir من بلدتنا saking negara kita. Lut, nak kowe amen ngomong ngono terus, tak usir ya. Jenenge wong rasa kuwasa, wong dikandani malah nantang ape napa ngusir. قال dawuh sapa Nabi Lut إن لعملكم إني لعملكم. قال لوط إني sak temene ingsun لعملكم maring amal sira kabeh من القالين setengah sing wong sing ora seneng, gedeng banget. أي المبغضين tegese sing gedeng banget. Aku mbok usir lah, aku ora raimu ya ora seneng. Wong kok kelakuane ngono dari Nabi Lut. Aku ora raimu ya ora seneng. Mbok usir beneran, wong raimu wis ora ora seneng. Jadi nabi-nabi dhisik nak ngendikan iku ya jelas. Wah, aku gedeng kowe. Lah, rumangsamu aku seneng, tapi aku ya tambah gedeng. Kula setuju, kula niku gadah dulur, gadah keluarga cah wedok, dia ayu. Tapi kadang ana sing hasud muni elek. Iku anggere diarani elek mesti jawab. Lha apa kowe gak luwe elek? Wah, repot. Lah nek diarani bodoh, apa kowe ora luwe bodoh? Misalnya kowe orang wong ngabari kowe, jenengan niku sing gedhe kathah ngene. Lah, kowe malah luwe akeh ngono, dadi ben mau gak bulat nemen-nemen, paham ya. Nabi Lut, tak usir kowe. Lah, kok ora raimu seneng, masa aku betah tapi nang kene. Aku ya ora betah. Jadi seneng kok kowe nabi-nabi. Nah, kula marisi sing bangsa ngono-ngono iku. Ya wis keben kula, sampeyan aja anut kula. Tapi gak anut sapa, ora anut. رب duh Pangeran ingsun نج kula aturi nyelamet panjenengan ingsun وأهلي lan ahli kula مما sing perkara يعملون kang nglakoni sapa wong akeh ing ما من العذاب. Jadi Nabi Lut donga, Gusti, kula lan keluarga kula selamat. Niku mawon, nyuwun sewu, ya ora kabeh dituruti. Ana garwane Nabi Lut sing mboten diselametno. Semulane wong aja bayangno ideal. Nabi Lut ku nabi, donga keluargane selamat kabeh, ya kecolongan bojone mboten napa selamat. Nabi Nuh donga ya kecolongan anak ora selamat. Mulane nek donga Pangeran iki wis donga tawaduk, Gusti, anak turun kula dadi wong saleh. Tapi ora usah bayangno ideal anakmu kaya kowe, malah ngrugekno Islam kok kaya kowe. Apa kowe iku percontohan ideal? Wis ora usah GR, pokoke Gusti, anak-anak kula kabeh kawulane jenengan, pun atur jenengan, kula namung seorang bapak, nggih pun ngoten tok Gusti, pun niku kawula ngoten. Ora usah mbek Pangeran mbok warai malah ben kaya kowe, ya malah parah Islam. Suruh wong kok GR ngono. فنجيناه mongko nyelamet ingsun ing Nabi Lut وأهله lan keluarga Nabi Lut أجمعين, tapi ana إلا عجوزا في الغابرين kecuali bojone. Iki masyhur ya, nak Nabi Ibrahim dicoba bapak, Nabi Lut dicoba bojo, Nabi Nuh dicoba anak. Nabi Muhammad paling lumayan, dicoba paman. Rada enteng lah, paman Pakde kan rapati. Lah, kowe dicoba kamu dhewe. Dadi parah meneh. Padahal ngendikane Nabi إن أعدى أعدائك نفسك التي بين جنبيك. Musuh terbesar kamu adalah diri kamu. Lah iya to, misalnya ana wong wedok mbok jak zina ora gelem, tetep sing mari kepengin iku kowe sik. Misale kono gelem lan akhirnya gelem, apa apa? Kowe nganti kebodhon wong, mergo kowe dirangsang badi berlipat-lipat, poinnya berlipat-lipat. Sing mari kebodhon tomaam ta wong iku. Ana wong multi level teko ning kowe. Kon investasi 10 juta kanan kiri, pokoknya poinnya itu berlipat-lipat, akhirnya 10 juta kali 10 gitu. 1 juta. Terus kowe investasi 10 juta. Pancen nak cara hukum syariat sing bodoni iku dekne, jelas dekne bodoni. Tapi kowe cara syariat jadi salah Pangeran. Kowe investasi 10 juta itu mergo percaya apa mergo tomak 100 juta? Wes, jawab ae. Sing gerakno kowe tomaam tak percayam? Tomak maksudnya akalmu rodok janggal, ora pati kenal kok. Ya tapi gara-gara tomaam nafsuem ya wes akhirnya ngendikane Kanjeng Nabi, musuh terbesar kamu نفسك التي بين جنبيك. Mulane Nabi nak donga نعوذ بالله من شرور أنفسنا. Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. Min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Misalnya kok ngeten nggih, Mustafa mbek kula, kula niku nakal. Terus Mustafa gething kula. Mustafa gething kula mergo kula nakal apa mergo atine Mustafa sing elek? Mergo atine Mustafa sing elek. Nek atine apik ora wong nakal kepengin ngandani, ora malah gething. Tertantang kepengin dadani kanca. Tapi dia ini malah kowar-kowar. Aku ora seneng wong iku, kelakuane ngene-ngene, kelakuane ngene-ngene. Dadani ra gelem, ngrasani gelem. Bar iku ora anake gething pisan, ndak ora nakal koyo bapake. Wes, tok ndi. Anda terjebak oleh kesalahan Anda sendiri. Mulane Nabi nak mari donga, "A'udzubillah min syarri ma amiltu wa syarri ma lam a'mal." Nah, sing paling populer gini ku "Na'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina." Mulane kula suwun, pokoke donga-donga ngoten tau diwaca. Ora kudu terus mari basa, pokoke tau. Kula nggih maca nggih namung pisan tok. Tak ijazahi, pokoke donga iku maca pisan nek arep bolak-balik. Engko nek kepengin maca neh terus keling, "Gusti, kula nate maca niku yakin, kula yakin jenengan tesih eling." Mulane mboten perlu kula napa baleni. Tak warai, tak ijazahi, dadi nak kowe bosen baleni carane ngono. Lho, kula nate pidato teng Jepara ngoten, kathah kiai sing nangis. Pertama ya do janggal, "Gus Baha kok jarang donga." Kula niku jarang donga iku ora koyo sampeyan. Aku yang bar donga iku jek eling. Nak Pangeran iku jek eling. Dadi ora perlu tak elingno meneh. Lho tenan, kula nu nyata, kula nate teng tawaf teng Ka'bah. Pertama dugi nu donga, bareng badhe tawaf jam 3 dalu, badhe tawaf, badhe donga ora sida. "Gusti, lho jenengan tesih eling kok kula baleni." Kok ngenyek maksudnya ora sida. Gara-gara kula nu kakean maca Hikam, pancen kula mek kitab Hikam nu setengah hafal. Mazhab Hikam pancen ngoten, innama yunabbahu man yajuzu alaihil ighfal. Sing kena dielingno sing mungkin lali. Pangeran ra mungkin lali kok amen mbok elingno wae. Iku mazhab Hikam, teman aja anut. Pokoke kula nu cerita. Lah, kula nu eling terus sampai kitab iku jek eling terus. Akibatnya buruk sekali, ketika kula tawaf nu jarang donga. Anggere donga, "Lho Gusti, jenengan atas emut." Balik meneh wis ngono terus akhirnya tawaf. Kesannya kan sombong. Lo kadang diprotes, "Bapak kok nggak pernah doa?" Udah kemarin, nah, ya udah kemarin. Lah iya, kita warai. Misalnya kita donga sing angel-angel kan apalan masalah. Bang, ada masalah ingatan, maksudnya gampang lali. Lah iku tak warai pisan-pisan lah. Pokoke saiki donga "Na'udzubillah min syururi anfusina min sayyiati." Lah, nek sesuk apa ngeling-eling kok wis rodok lali, ijek eling. "Gusti, kula pun nate pas ngaji Gus Baha ndonga niku. Kula yakin jenengan tesih eling." Wis ngono tok. Iku jare Hikam mergo sing pantes dielingno iku sing mungkin lali. Mulane jare Hikam aku iku jarang ndonga. Anggere ape donga eling nek Allah iku jek eling, terus ra sida ndonga. Tapi makome wong ngoten-ngoten niku. Lah, sampean ben roh maksudnya nak kula ngeten iki ana alasane. Sampeyan ora usah anut kula. Tapi anut sapa ya ora roh. Lah, nek donga sing apalane gampang wae, sing ora usah meres otak ya "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati." Timbang apal apa "Naudzubillahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah." Terus "Asyhadu an la ilaha illallah wa rasulullah," terus sampai suwe-suwe "Iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah," bar saiki "wa kulla dhalalatin." Was malah makan korban. Aku akhir wong dituduh napa? Bid'ah. Jadi eling-eling ya, Nabi Nuh duwe masalah bojo. Lot anak, Nuh ku anak ya. Lot bojo, Nabi Ibrahim apa, Nabi Muhammad paman. Anak kowe diri sendiri. Ya itu parah meneh itu, parah meneh. Kok terus GR, "Kita tidak punya masalah." Oh, Nabi itu masalah, kok GR, "Kita tidak punya apa?" Salah. Wong kok sombong kok nganti ngono. Fil ghabirin ing dalam sing wis liwat-liwat ail baqina sing liwat kabeh ahlakna ha tegese yo ngrusak ingsun ha ing napa jenenge imro'ah. Imro'ah maknane bojo. Dados Nabi Lot akhirnya garwane nderek napa disiksa. Kabeh keluargane tak salametno kecuali napa garwane. Wis waca ngeten iki pokoke harus. Ane kula suwun nggih, piye-piye jenengan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sing cara lahir dari keluarga kita fasik ana kesempatan husnul. Khotimah. Mergo khusus umat Kanjeng Nabi niku dienteni tobaté asal urung kelerep kelerep. Terus termasuk umat Nabi untuk fasilitas innallaha ta'ala yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Jadi pun alhamdulillah niku pokoke penak pun pokoke. Berarti keluarga nakal mbok delok urung mati, berarti jangan kesempatan tobat. Kok urung mati. Delalah ape mati kejet-kejet mesti eling keluargane sing apik. Wis delalah wong ape mati wong takut mesti eling keluargane sing napa. Akhirnya yo nalkin la ilaha illallah ya alhamdulillah. Sebenarnya akhirnya neraka suwi kan yo sepanjang tau dosa suwi. Kira usah melok, paham ya. Janjiane Pakde mengke kepanggih teng swarga atau Pak Lek mengke kepanggih napa swarga. Mbok ketemu mbok ora semua sementara terus. Wa amtorna tsumma damarna mongko nuli ngrusak ingsun al akhirina sing liya kabeh. Maksudnya sing liyane Nabi Lut sak keluarga liyane bojone dirusak, ahlakna sing rusak ingsun hum ing kabeh. Wa amtorna lan maringi udan ingsun alaihim matoron ing udan. Tapi udan temen iki hijaratan tegese udan watu sing min jumlatil ihlak kang sebagian sangka cara pengrusakan. Fasa'a mongko elek banget apa matarul mundzarin, apa udane wong kang dikai peringatan, mataruhum utawi udane kaum Nabi Lut. Elek banget udan kok ngono. Udan salju repot, apa udan napa? Watu. Wis pol repot. Watune panas. Ana catetane pisan, dadi ra iso napa? Ra iso ngelak wong musawwamatan di napa ana napa catatan. Jadi sedurunge ana bom pintar iku riyen pun pinter. Watune Nabi sinten? Bom pintar kan didata terus dikunci terus sesuai sasaran. Niku wis terbelakang riyen, watu teng Nabi Lut wis musawwamatan, wis napa ana tulisane. Jadi ana tulisane kan sasaran sapa ana datane umur sekian. Enggak detail musawwamah napa? Lah ini kok ana watu sing kesel bareng. Abu Righol, ana sing maca Abu Rughol. Niku tiyang pasukane Abraha. Ya pasukane napa? Watune ana tulisane Abu Rughol. Jadi sebagian ayat tak nyebutkan musawwamatan. Nggih napa dikai napa? Dikai napa tenger. Bareng pasukan Abraha itu sederenge masuk area tanah haram kan wis dihancurkan sampai napa? Teror napa? Ababil tarmihim bihijaratim. Abu Rughol wis kadung mlebu Ka'bah, kawasan tanah haram. Ababil kan gak wani. Jadi Ababil si tugas itu kesel dhewe, perkarane nak nyeblokno melanggar konstitusi bahwa tanah haram bebas bebas watu napa siji. Nak ora diceblokno tugase kon jeblok. Dinteni akhirnya. Pak kancane wis do pensiun, wis bar, dhek ngenteni. Dinteni nganti metu king tanah napa? Haram, terus nembe diceblok. Ya sakake. Mulyane wis bar tugas. Artinya saiki ana bom pintar mergo iku sekunane kuno iku wis ono. Wis ono napa? Ya ono lah gampangane. Mulane ngaji ben pengalaman sampeyan. Aja keluyuran tok gak ngaji. Ya wa amtorna alaihim matara. Hijaratan tegese.